Kowe men ora online nomen. Piye Rio? Rio jek nek tek turu ketok e, Rio iki. Mau apa online? Apa online? Mau. Dong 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 dong. Invito. Episode 1 Global. Ya, apa maksudnya? Wah, aku jane duwe baju kotekmu kuwi. Kotekmu kabeh. Ayo, saya tak invite, tak anu saya, tak salin saya. Halo, bro. Dia. Se. Kelly. Kau sih mau apa mau kau sih? Oh iki. Yo, invite oh. Nah, padha to. Sepatune sira duwe aku. Ra duwe aku. Et gimana, bro? Se wae iki. Jajal dulu sik opo piye? Profesionalis dulu soalnya. Padha, aku yo ra milih dulu aku. Nggo peta ora? Gak. Kowe nggo peta wae, sing nggo peta kowe kena aku kena. Iya podo. Aku majuin dong. Oke nanti bro. Kok mabar mas yo. Di like sih video ini. Dutse. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi, halo bro. Tidak ada awet yo. Aji kira nih sing online iki. Suhu-suhune ra nek. Mas melu bariki yo. Biasa ta to? Ayo, loncat to. Urung iso, Ndri. Kabare apik. Bro, apik. Nama pun. Ndi, oh iya ya, nomor kuwi lah. Untuk kutikate enak ngendi, Mas? Orang ngerti aku. Tuku aku ora mudeng aku urung-urung enak, Bro. Tiket piye to? Hubungi ala ya iso kaya. Apa iya? Oh, ya coba lah. Kowe kono? Aku ngendi? Barang tak. Oh iya.
Mabar bang, yo bro. Iya elit. Elit push. Obat sih sih aku. Kenapa tuh ambil buras itu? Nah, aku ada yang biru ya. Wis diloteng to, metake to. Aku mati nane iki. Sepes gitu to. Ada. Yunan nenek kene. Tas telu mau tak lewati kok. Tas telu. Iya, apa no? Enggak custom bro, enggak bisa. Enggak bisa custom room. Saya mau di skin aja deh. Wah, pengku dur menek. Tak resta tahu. Piye to ki? Piye to ki? Apa yang? Tos live streamingnya pakai apa bang? Pakai handphone. Suka paling apa tinggi? Kok kali papat melo ah iya bari iki melu acang wah anakku mah nangis napa tuh yang apa nih kecokot. Iso. Mabar bang, yuk siap siap. Habis ini mabar sama YouTube apa? Viewer saja ada dua, sama juga. Si Jewer apa apa tuh? Si Jewer apa apa? Si Jewer tadi, gua seng anu telu, seng mabar si Cino apa enak. Tau tas telu to, arep to. Masih tau tas telu to. Oh, tuas tak enggu. Engko tak kei nenek to. Aku loro pelontar-pelontar ramah. Iya, aku biasanya itu oke lho pelontari. Enak kene iki tok itu loro aku to, biasanya to. Apa cang?
Melu racong. Halo guys. Halo guys, siletmu bledas. Ini protes. Lawi ane. Iya. Apa mau ngetik apa yang mau WT kekek ngurung apa mau? Kamu orang 24 ya? Eh? Tahu sih topper berapa tuh? Kalau wes punya, tinggal nanti mbak warna like kan aku. Eh? Piye iki nek forgive-ku telu kabeh wong ngene iki. Nek diplontar ya mati to iki ya. Rengket, bro. Rengket, bro. Tuh gimana rengket to? Rengket. Iya, dolanan klasik iki angel malah. Musuhnya susah, bro. Kok ngene ya luwih susah tapi susah nek main kelas. Susah, iya. Ngra- lipas, dong kan? Rampung misi kabeh sale. Iki tek sama aja klasik sama ranked sekarang. Heeh. Saiki ranked yo angel, apa klasik yo angel. Podo saiki. Bang drop. Endi? Deket. Sipun ae. Eh toh tak kena wis di loteng ya sebelah kene ya toh. Sumpah. Iki karo kancaku. Sumpah wis di loteng kene. Mana kata di supras aku dah. Apa isine toh? Raisa. Gue speedy pe nak nenek nganu. Nedok. Enggak bro, enggak ngelag. Wah cinta ini musuh urung yo. Kateri airdrop nih. Main di HP, bro. Aku mau main sekuat karo arah minus 35. Nah, goro-goro iku kancane goblok, enggak mau ngomong. Nyerek-nyerek ke yo, karo dolan yo ora gelem ngomong nyerek-nyerek ke yo. Bajire tak aku seri yo aku. Dolan karo ora gelem ngomong. Wah. Tau kita dure ada nek uang itu. Hah? Dure ada nek uang kita iki. Oh no. Oh iya ta. Ada nih yo. Motor aja motor. Bajir posisinya rapi nak blas ngene. Aku kena kakak. Iya lah tetep kena lah wong. Posisi kok ngene kok piye lah lar ngatasi. Iki wong medot bang, wong medot bang. Enggak bisa ngecil aku tapi. Kalau posisi turun dia. Sebat saya, ampun. Aduh, enggak bisa nih. Wasu. Tungguin aja yang itu lah bang. Yang menggelegap tungguin. Oh iya.
Aku telat bawa mesku tadi. Jadi situ ada musuh ya? Aku kerungu mau kisrungu setep. Mana ngerti malah tak benerin wong. Se aku repot men posisiku ibadin dulu. Tungguin tungguin di situ aja lah. Hop. Ya mantap. Waduh, yo nenek kene sisan. Oh iya toh, enak uang tak tahu karena toh. Iya. Aku mau di rumah kayaknya. Tungguin aja bang. Saya bro, lawan wih enak konoi. Pendaftarannya ditutup ya, tinggal nunggu kado kirim. Apa iya? Oh, tak kira udah tutup. Oh, berarti kita cari dorunan takkan balik. Eh. Ya. Turnamen eh. Ya, turnamen. Nek dhuwur wong e. Jeng iseng ya babi. Bro, aku teh awal kena apa tadi? Tidak bisa kan bang? Sekarang? Udah songo unaku aku. Bro, piye tadi? Erek. Tak kau nengun banyu. Ora. Ora sumpah aku bingung aku tek nang banyu aku kisoan. Ora kok ndok live stream iku gumun kowe mesti tenang. Wah bosok iki bosok. Wah auto mati iki aku. Melok bos. Ora kok ndi kok ndi? Belakang. Ora. Bajidul. Ana kon banyu iki lho, Dladuk. Ora dulek. Waduh sih. Wis kembali lah. Melu racang. Sorry lah. Klasikan ya sorry lah. Disconnect lah masalahnya. Tapi bermain fit, wah mantap. Di cangku itu rene cang. Mustaqim fasa bang jadi aku ikut mabar mantep. Automatik paten ono tuh. Arif. Assalamualaikum. Ayo mau start bareng. Iya, taruh. Oke. Sabar. Perhatian nih. Oke. Sandi. Tunggu, ngumpul lagi on the store-nya Bang Heru. Ntar bareng. Perhatian dan Dika, on Discord-nya. On Discord deh. Wih, gulo. Oh, yo.
Hadir, mantep. Bang Jogja hadir, aku ikut mabar. Ayo, mabar habis ini. Udah full kah? Udah full punya aku. Oh, kita lihat lagi. Siap. Yang tadi mana? Siapa? Kalau enggak itu gua undang yang lain nih. Nah, pokoknya aja lah. Sandi Arya yo, Bang Arif. Ya, aku ke Discordmu bang. Oh boleh, silahkan masuk bro. Nanti gue ini share linknya nanti. Itu di video kemarin juga ada linknya. Masuk aja nanti ke video kemarin dulu. Jangan lupa masuk bayar 2.000. Masuk 2.000. Caranya invite kamu gimana bang? Udah siap, Arif? Oke. Vito, toh. Wingko star bareng ya to, Wito. Strat ora star. Iya. Wong Jawa iku strat to ya. Star. Auto mati mati enggak? Auto mati, mati, mati. Oke, siap. Ayo ready semua, ayo bisa. Udah punya aku. Nah, ini ayo hitung. Biar si Vito itu yang hitung. Hitungan ketiga ya. Iya, le. Ketiga habis, klik. Oke. Satu, dua, tiga. Sebut. Satu, dua, masuk. Tiga. Sama gak? Masuk ini. Bareng, gak bareng ya? Sulit, celok. Ya, bah. Abis ini, Rip. Abis ini lagi. Oke, Rip. Dan itu soalnya ngacak data. Iya. Semua servernya ngikut ini. Tapi kadang gampang, kadang. Kalau solo 2 itu baru. Enggak, dari kemarin ketemu mulu bisa. Mustaqim Faisal, mantap. Mustaqim Faisal. Jaringan kopi itu. Nama itu nama pertama itu siapa? Angkat tuku topi kau ngene iki aku. Iki topine regane pira iki topi kau ngene iki? One Piece iki. 200. Aku tuh bang rencana mau beli yang skin senjata M41 sama shotgun yang permanen. Wong golek kuwi. Yo kuwi mah apik kuwi. Ngejar kuwi sik wae. Temenku udah dapat HK yang itu skin orang-orang permanen? Iya permanen, asal orang-orang sama shotgun biru. Mantep lah. Habis berapa duit? Habis berapa diamond? dua kali berarti 350 ke 750 itu dapat HK. Yang 750 lagi dapat SD. Ini motor ini biar lah. CPR. Oh, pakai ini medun. Butterfon. Butterfon bi? Butterfon penting. Butterfon sih. Penonton setia bang, oke makasih. Yang penting aja lali lag ya. Yo Pandu, siap Pandu. Ketok, ayo ketok lagi, bi, rupane. Putih. Randy Randy Mecano Mami Gila Batal Ngelgen Sirang tak pecah kayak lo. Mesti pecah ini gue. Apa tuh? Ya Triona pake lo. Oh sing bom tau ngisar gue. Wah nah aku ngerti nih itu orang ngerti aku. Masih lagi. Ini sport gue ini. Ngerti rada ora mudeng ae lah aku. Bang, Bang Heru. Wih. Aku melok. Oke, Bang. Siap, Bro. Ning endi? Ya engko sik bar iki. Iki aku ajaran nganggo Discord. Yo, engko tak linke engko tak kei engko. Wes siap. Heeh. Aja, Bang. Kan, Bang. Penonton.
nonton ini aku fansnya Heru Setiawan LDR. Apa nih kita fan ke apa nih? Wah aku malah seneng pang gak permainan marah ngakak. Ya lepek kok gue berarti. Oh ngarepku iki wong. Ceta. Lha nek parah terus piye? Buya, Bang, salah buya. Siap, Bro. Wong ana kene. Oh ya wis. Ora aku tak maju anu. Wis patenno lek wis. Kasih pia teh yo. Katul sih, Pak. Oh, katul. Tapi wong ora nonton aku. Wegah nonton kowe. Apa langsung mati, Dek? Kenop. Oh, oke, okay, kontone. Ara SE. Ya terus piye? Oke, wong loro kowe. Yo. Wis do prangos sik. Arah SE. Aku taruh ngekill ya, Cah. Wis do killer nih. Bujar. Wis mati ga lo? Aku cuma mendengar suara. Mana sokan, mana sokan. Mayatnya di mana, Bil? Awas musuh, awas, dok ngalem. Awas musuh. Arep piro? Sik, arep loteng aku. Ndara tok apa-apa. Oh, wis rene apa-apane bajindul. Jadi si anu rame iki katul. Anu, siar. Sipir koyo rene uang. Bayangan apa? Bayangan cinta? Gek-gek wong-wongan sawah kuwi to. Ono setan iki sing Free Fire iki. Nanti itu kita lah nih. Pas dua di sini, pas dua. Oh, udah di looting, boys. Ngomong apa kita pilih? Kita main jembatan. Anak musuh? Hai. Oh. Sebelah kan dibil. Orang pihak lagi, anak-anak motor. Wis rata, ya wis. Wis aku rasa ngekil uang aku panjenengan, rasa seneng aku. Endi? Ora dhewe. Oke, nggon anu, arah 285. Arah.
selapatan ana ae. Padha aku. Aku gumun matane kuwi mulat men. Aku nambah itu. Free Fire keras, Lur. Aku yang nyicil, temen yang ngekill. Kudune ngono. Kudune. Heeh. Mentar-mentar kabeh to iki arep ngene men. Iki mau casual apa piye to? Auto petok musuh. Ya aku urung. Apa isine, Bil? Ora. Brodol to? Apa kae? Mobil GP to? Nah, cedak ngerti. Gaji dulu. Wis patan ana duit bil. Enggak ngetil enggak apa-apa, yang penting damage banyak. Aku ora ndek damage matane. Anu ndi? Slinter. Ora ngerti aku ora go slinter, Yan. Gatel aku slinter. Apa nih? Musuh? Ora, aku nyalain slinger. Sekopimu gosok apa, Cah? Tak kumanya. Wah, yang dhuwur. Tak kumanya, Bil. Oh, ini gini. Iya. Blue airdrop, nih. Lontar, ah. Mabar bang, wah mantap, enggak bro, nanti sekupe, nanti cang, wes, mobil, napa? Mah kepencet aku deladuk. Buri mundi. Aku tarang ngekill aja, Cah. Mah, mumet aku. Orang itu kill-killan diwi. Ya, bunga. Yowes. Panmu teko keri ngene iki nek lakon iki ndi-ndi ora nek lakon teko dhisik.
Lunting-lunting cantik. Lontar iki kurang cici. Ora lah, wis ben dikopi to kuwi. Awas, musuh. Wah, kena dhewe aku kena bambu dhewe. Aku iki loro mati. Mati ke aku ndek apa te? Aku di 8, ya. Kowe mati ke to? Aku ora seneng ngekill wong. Iki Nara. Ya. Luwal, aku ana to. Aku duwe 12 aku luwal. Sing ono mobil. Lu ade loro, Dik. Songolas deh dulu, sangat puluh tu tak boleh dulu aja. Aku mabu, langsung telu musuh. Oh, naik jembatan. Sebelah kiri. Jembatan di tu. Jembatan arah S. Ayo. Arah S. Oh, S iki kono. War terus. Awas iki kok iki mesti asran iki. War terus. Iya, Bapak. War terus. Tembe kok buri, Cang? Kok buri kok? Mati, Cang? Mati. Kian. Wongnya sebelah nanti, toh? Buri. Gunung, mah. Kanan. Icang, auto open. What the fuck, Andy? Ini wong loro, jebule. Insya Allah. Anu, apa orang? Kiri ku ono. Mayat ku ono. Ono apa? Mayat isine kelontar, Pak. Isine kelontar isi siji. Mayat. Aku yo duwe siji aku. Ono. Nang sale bom iso apa, Cah? Eh, kleru tembak. Weh, keluar. Mau saya aku dijogo kok buri mesti ya telan to, bajin dul. Wes ra ngek kill aku ki. Nek plus papat. Ku Donald 5 papat loro aku nol asu. Eh cinda. Nek panjen lakon ki ngekili ra tau akeh. Itu wae. Nek biasa tok ah iya kandhan ya kuwi. Wah baterai ku kebak. Aku tembak kok mburi yuk. Ayo. Gas kuen. Nggak, katanya sparing lagi nggak? Urung, udah urung online no. Orang mana bang? Boyolali bro.
Mas yang arep mabar mas apa ya jenenge ya? Nek setua ki patutan yo, nek kaya aku ki pikun ki ora salah. Gandeng. Wah, iki cah petas sekwat gede ta SN ngono kuwi. Paling gur buri. Kuwi SN awas yo nek SN ngono kuwi asu. Gandeng. Ito ngerak kena pelontar, ditembaki kok buri. Ditembaki kok buri. Gene, ae cah, Sentosa cah. Tak kan jebuk, kan jebuk peta kok udah nyandinti itu. Ih rame ini akan jebuk peta, ya rame men, naik kono, bajila. Penting tadi satu orang bawa peta semua, siapa yang masih hidup itu lah. Iya, bariki gue peta dua-dua ya. Ya kowe kok melu aku, Cong. Aman jembatan. Untuk sementara. Kowe dhewe sentuh saja. Mbah. Nama elektrik rame. Walaupun ada di Sentosa rumah ada di rumah. Enggak mungkin lah. Aku pernah masih lupa itu. Jarhead Gaming, iya. Wingi-wingi jemales, Bro. Wingi-wingi soalnya nggonku master, aku isin aku. Saiki tak idukke, aku tak online meneh to saiki. Harga apa air? Alon bil suara mobil. Sing set lu kuwi. Nek koyo kowe nek nggon aku kok sambi. Nek omongan alas moso. Alas moso. Ala terang ati terang bolo. Alas moso. Ngono kuwi nek omongan. Mare padu. Tolong. Tolong, tolong. Tolong ngono kuwi. Bajingan aku. Enggak, jarang bro leh bro. Ini kuota ini bulanan habis bro. Kuota apa sih senengnya? Kuota wifi kan teh. Nah terus aku perlu ntar ya. Kuota bulanan teh kan jadi lemot. Yang kuota tak telu.
Wis sapa kuwi aku ora butuh aku. Aku ora butuh. Piye to gak lempeng iki? Aku butuh nganu. Apa kuwi jenenge sekop? Ngomahmu ndi? Kru. Oh wes. Murah ya. Masalahnya wifi-ne tanggoku ngempek. Mau aku? Aku mau. Ora level masuk. Yo ngene, fasoro ngene. Helm cah nek enek ta. Wah kene sak. Padha, gua akal level 1 tek ku ya. Woi Bill. Oh, iki Cang. Suarane ngeh mirip. 11-12. Nah, lu mana sih ngeroh aja? Nah, lu mana sih ngeroh aja helm? Helm? Urung, ini ngomong aku belum. Ini entah. Pito ya, anteng men, apa tuh? Ini ya, aku gak tau telu-telu. Itu tak telu-telu? Tak telu, masih telu. Iki rem loro ya. Ya. Foto Kang, wah. Terus piye nek ora gua match iki? Aku go 5. Kaya ana ngono. Kaya ana apa? Aku duwe. Ora ada. Delok kancane ya sini-sini nggo medkit. Aku ki iki sirku mengarep nggo panci tok. Ning pekewo aku nganti buyah. Engko terus aku terkenal mah dadi repot, yakin. Kondang lo, iya. Kondangan. Sing ra gotong kenok ra ditulungi. Kang ini enggak bisa diberapa. Iki ana musuh iki. Iki gelo-gelo karo aku. Loh. Oh, tak tolong, tak tolong. Wes, aman. Cah mboyo lali, bro. Mboyo lali. Wong ana suarane kok metu diskot pitu kuwi. Tereliminasi ora itu. Nek game-mu metu, nek game-mu, tapi nek
suaramu jono kaya keong tadi. Ya iki dinten-teni ya live. Dek wingi kan ini kuotane ngene tanggoku entek bro aku ngempek. Tampang bulali mesti. Yo tampang bulali iki. Wah iki mah teko politik iki teko-teko iki sesuai. Tambang Boyolali. Cek menyambungkan ulang iki. Yo, santai ni. Santai ni ora. Santai ni. Te jam mlebu cah. Tang siji tinggoni wong pira iki? Tiru-tiru de. Tambang Boyolali. Tambang Boyolali, hotel-hotel besar. Hei. Lewat jembatan atau lewat sistem, Mas? Jembatannya apa? Aku lupa. Banyak terbeda, lho. Orang, nah, orang yang musuh kok. Jogja, Jogja ini putih, bro. Musuh kang iku ngarep mundi. Musuh dalam selimut. BBH jadi tulungi, iya. BBH guys. Coba lagi ponasi ya. Kau demet kita ora bib anu bebek. Ije. Tak terus yang nak terus yang. Kilo dua lagi loh. Okay. Ini masih aku tinggal di Batam juga ya. Yo. Aku masih ada ya. Masih ada di Batam sendiri. Di tower. Oh, tower. To tembak ana aku tak maju ya to. Penok satu ya. Mercusuar. Aduh ra kena sing kono. Sing gon tower kena siji. Wah, jeblok wis. Tak kena aku to. Ning mburi tower. Ora loro. Kenapa? Ngintil ta. Oke, nek kene siji. Nang ndi? Medkit. Dhuwur. Dhuwur. Mati urung. Nyamet kit, bro. Aku jawab. Aku kosong lu. Aku kosong. Mati Bill. Mokat. Enak ngisar ya Bill, loro ya Bill. Oke, turun dulu. Omah, ngono mah. Wis mati. Mampu. Wait. Sunan. Wait ngendi? Waduh.
aku mati minggu songo eh sholat aku luruh aku gak ada bom aku aku di telu aku di cici ini kayak imur gak kenal yuk omah ini teman-teman lagi ora bro, iki dhek wingi aja males aku. Iki bil. Wes duwe. Yo wes. Wis, yo nene. Are sing ngakeh sopo iki? Piro, Pak? Aku nyanyang duwe. Wes, wes, wes. Aku ratek kanggo kok air iki. Mergone aku ratek ngekil. Eh, iki musuh ta iki? Atane. Oh. Ndi nek iki? Ora, ora, ora. Ora. Loro, jek loro. Ya. Kanggo. Gulu arep 7 nyawane. Spend penting plus. Sek sing nol iso apa cah? Aku dulu ya. Bang. Bang. Aku dulu, Bang. Ya bro. Oke, thank you. Oke. BBK Binyo. Nomor 1 jek urip ta ngono kowe iki. Nara bat. Kekereng ketok. Ayo. Karep wong baru mesti wong telu. Se. Saya tak. Ah, ketakung lah ayo padha anu sok seneng. Iya. Ketakung panen kan. Ndewe ganeng enak rene kok. Ngelek ta wong ngelek-ngelek. Saya tak gak iya nusik. Gitu ya. You and me forever. Siap. Kurang 5. Jadi 5. Kurang 5. Saya tak share sih. Oh, ono sih. Saka desa apa ora kuwi? Oh, desa apa? Iya, kok Discord. Yo. Oleh bro, saya tak kayak linknya sih bro. Boleh, boleh, boleh. Tak kayak linknya. Siap, Bill. Terus ada orang diinvite. Wes yo. Wes.
linknya tak gua nih. Wah, bintang ini itu sih. Cek cong wah. Kowe ngecat engko wis kadyo. Kae mal sik jauh-jauh. Lihat krungu akeh ne to laptop aku. Apa padha? Mas aku beda. Suarane nek guna aku. Aku kan arjo. Belum mantap sekali. Arjo kok iling lho. Mantap sekali. Kok iling go nanu. Deskripsi. Link sudah di deskripsi, bro. Kepencet baji lo. Kepencet aku ya, kepencet asli. Kepton rame. Halo, ngarep gue rugi. Ora. Yang di kita. Ya. Aku tanya laut sih lah. Wah, kepencet ta. Kan apa mencet peta malah mencet loncat si kau. Ora ana apa-apa. Ayo 600. 600 baht. Ora piye to iki? Wah, elok iki. Ini pian iki dengan keraton iki. Icong di sini meneh. Halo. Gambari sinyal rono. Ana senjata ya. Aku mau nggawa panci. Aku nggawa dua ya. Icong nggawa anu jane apa kuwi? Pelontar jane. Ayo anu sepas ayo. Aku nggawa setan biasa. Oh, biasa. Ora iso iki gua anu. Pas loro. Ngomong Indo, ba. Waduh, Indo. Apa sayang? Oke. Ngomong bahasa Indonesia sulit.
Nanti, sek. Napa, Cang? Nanti ki bro. Wes gunen. Aku versi siji kok. Wes duwe. Apa cang? Ingat neh. Duh soalnya ini canggih. Ada yang terlalu menaji. Urung. Ora bro, wong lagi wae kok aku le online kok. Urung ya? Aku enggak gini, aku fast perlu ngair, edit. Wah, itu wis nyambung ulang, wis nyambung ulang kok, wis wis. Ini gak apa-apa yuk. M4 Wuh, lampu ngekili cepat menunggui mas mentek. Rang sekuat tadi emang. Rang itu ini tinggal 5 sih. Yes, kepala loro ini. Gak bisa, gak bisa. Wes. Etan. Wes. Kas loro iki. Dhuwur. Dhuwur. Yo. Kenapa yo? Dar bira yo. Sabda suara loro. Cici. Apa? Kita buat dia sudah kandang tu. Oh, lambat belum berus disat ya. Isat dah, lambat berus disat. Kalian berus disat mana? Iya, saya lagi sat lagi. Orang Wim, anu, pangeru. Di. Aku lah di air aku. Mau sudah dah air aku. Iya, dia sat lagi. Di. Di. Dero. Omah pitik wis diparani. Oh, wis parani wis. Pas loro. Pas loro. Helm loro wis. Pas loro sing rundu. Medkit ini garung peluru shotgun. Pes. Medkit ini. Sektari ya. Gue urung di luar tuh, sektari. Mantap. Helm dulu ini langsung aneh. Wih, jiru sektari enak. Nek wong. Nek wong. Ini. Ngeflank, ada sing ngeflank. Cek lang tengah. Ning garasi teh, layu garasi. Kayak gelap pelarian. Oh iki.
pitung mutiar. Cetengkas wih. Nak pitung puluh wih. Gue es wih. Enak kok nung. Sing gue es wih. Enak. Cici. Wes dapat ana nasi kono. Enak lurung. Yo. Sing endi yo? Nek. Nek. Itu baru strategi manus. Ki wis cocok iki juga kok ora kaya ngene iki. Kuat ki telu. Ana kok satu kotak sih. Anak masak ini ngerap apa? Ini masak dulu. Aku kasih itu. Kayak apa? Dua lo kayak emang pas gue sangat cukup ya. Aku mati 10 ya. Jenenge Yuna sing ngene. Jenenge kene. Poci yo jenenge poci. In the poci. Raja ini harap mengulah apa-apa malah apa bro? Apa ini? 4 kali? Iya kita ngampiri airdrop sih. Wah, pas ngarep kumbulat sih. Nggak ngarep aja terus nih. Di. Bu saya ketan dulu. AWM karo suket. Fes terlalu mau nahu kalang sidik. Nang dita. Ngarep. Oke. Kakak iya yo. Ngarep satu. Bayar ini mau mlebu rene. Dengan puluhan nih. Munggah kok duluan. Munggah cek. Perang yuk sampai sih yuk mantap. Kamburi anak mantar di kamburi. Oke. Ah kalau mutiar nak tombol ya, jangan kamu ya. Pen mau pengen sebentar. Bentar dulu lah. Besok bentar tak pantau. Nggak ada lagi. Ngomong tentang anak apa? Auto kena pak. Barang kira auto kena lagi. Mobil kamburi, monster. Wah, Audi ku cara enak yang ini.
aman deh. Di mobil mau. Gon asih jane uang to. Wah, teh baik kon dhuwur deh. Wah, sangat puluh kayak, wah pengen awi prandandi kai. Mantep terus. Titik nah, titik nah. Saya tangga di. Kenapa sih? Cong hari. Kenapa cong? Kenapa cong? Di custom HUD itu sih itu fokus aku kata kayak pak bagian ini mati suaranya mati suara nek Tak mandi lagi. Planking saya. Nih dia. Yeah. Aduh, mak pencet bajiret. Buri mah, buri apa wis jenenge? Mah kepencet bajila. Rumah cilik ya, Dek. Rumah cilik mon. Cek bila tak mas wui? Wui nanti tak? Kalau mungkin ini anak arah terong bulu arah bui pas kare yang dhuwur kuwi. Kare yang mlayu kae. Bah bahasa ada metu sih mau. Apa nak mau bangun beliau aku petai. Ah, wih gula. Lumbang tu ya, lumbang tu ya.
Nah, cara cetol. Orang mlebu disetet mau ngopo? Ramun di aku. Lang ora gorek aku ora ndirek aku. Pol kompor gas, kompor gas. Cepet tadi nih Mas, wayo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, cepu meneh. Mantep. Aja lali lek. Iya, saya. Kanggu toh, neng ora pas abe. Mabar, oh cocok. Awal-awal entuk pelawan karo ora ana perke. Iya. Kurang sithik, kurang sithik Mas sing keri kepencet e pelontare. Wong papat. Lawan trop pelontar terus aku mau wedian. Ayam big di men satu. Ya bro, gue tak add bro. Ini kembang titel favorit. Kenapa titel? Tuh kok ini? Menu kurang atas. Murah, murah toh. Bedas lah, orang murah nih. Nggak, gue udah mencukup gitu. Orangnya usah nggak? Nah, gue tak roi regone, tak roi. Gue tak roi regone, tak roi. Gue udah terni ya. Roy. Wah, marah gue tas, wah. Tas lagi. Anyar. Ya anyar tuh sak mono kok meraken. Pucuke tok 1000 regane. Ning kudu sing kuwi sing pecah. Wis pecah. Wis pecah. Yang di cah? Kene we. Pok peta. Pok peta. Halo. Kamu mau pendek sih mana? Ya we kon fire brigade ki. Amber milen ya. Iki lho gon pemadam kebakaran iki lho. Kon ngono ki apik, syutingane akeh. Kuwi kuwi. Mending general lho. Sendal atau kena aku. Jadi sepi meneh sing sendal atau ben? Wih, amber milen. Aku tak auto balik ya. Tumben sepi, sentral. Masa? Iya maksudnya rauh kayak nol lo. Auto balik. Iki na Yono ya. Iki ono ngarep kok. Iki lho rene ada nyedak sik, kurang sithik iki. Waduh. Ndak mung kono mana wong oke. Ono nang bali aku. Wis mati. Kurang sithik tok. Eh? Wong sithik tok kan. Rohku iya. Dimati tenan. Duwe, iki cetok lagi wae. Nah sementara itu masih jilai sementara mau nyebar ya orang itu yang nyedak aku siapa lagi? Aku rungu suara setiap aku oh iya wes enak banget lagi shotgun shotgun rumpet dong gak spesial gaunin aku gaun spesial
Eneng wong. Kecilene. Ngendi? Aku. Wedian ada piang tak prandani. Wong kene kono to, wedian. Cedek. Cek. OTW OTW OTW. Woi, eh kancane semoga ya. Iya. Woi, ini plan. Ora, ini sentral ae. Nanti kat. Oh, di plan ndhuwur kae. Heeh. Wis nyebrang to, Jong. Wah, nek kene iki auto kena iki, nek tembak kon ndhuwur. Ora wis dite, Mbak. Ya munggah. Ayo, aku ya munggah. Aku lah nggo senjata air kabeh. Ora. Wis nyebrang, Cong, andane, Pak. Wong iki mlayu rene kok. Berarti ngisor-ngisor kene iki, Dek. Wah, prarian kok kayak gitu. Masuk, lawang piro, Mas? Loteng sewa yo. Aku rung untuk shoot kan, nak. Yo loteng sih. Aku enggak. Mana yang ini yo? Cacat tak ya. Ini Carmela, TSM Carmela. Carmela. Ini batang gula. Cocok saja. Oh, ane kono. Ya, OTW, OTW. Oh, ya, ayo iki. Wis sepes kok. Coba mantar sembat. Mari, Rom. Berarti kurang siji iki. Aku kira siji, kowe siji. Aku. Kowe siji, Cong. Ora. Masuk, ora kira siji. Suara bumi. Aku lebat. Aku ora foto telur rusak. Ya tak ngesetkan biasa ae. YouTube. Napa? Kantone, Cong? Ndi? Ora ana ana aku. Batang bulan nang ngendi mau? Pakai termalnya, Cong, ya? Oh. Ini jenis kok, Pak. Di. Cuma menunggu termal, gumun aku matanya ini. Yang di kan? Lamber, dah. Lamber mau, di luar tuh nggak lamber. Mana oke, mau? Saya squad. Awal mau. Diturai. Diturai kok. Aku gumuni lo nyamu. Ada apa? Nyamu. Napa nyamuk? Coba di mana nanti ini goblok. Ya.
Yo berarti mati orang ndak nemu apa piye. Kayak kowe dadi cang. Embe batang bulu ne andi kowe. Oh, ngisor kan ya musuh kayak, ngisor. Gue no, pinggir pantai, sandangannya kok tek mobil. Tak kira kowe ya, tak nengke ngisor kayak lo, pinggir pantai ya. Amoroh nek ngisor kene. Oke, lo, sini. Sing siji mlayu munggah dhuwur kae sing siji. Ana sing kene siji nang ngisor banyu. Ngisor apa? Ngisor banyu. Oh iki. Bisa iki. Tembak ana. Kena. Rat patene lah wis. Nah. Lah sing siji nek ngenamu kuwi bil. Maju bil. Heeh, oke, mudah, Dek. Masih. Ora metu dhuwur iki, kok sembatan. Oh, thank you. Roti ngase anu, pokno air ta? Aire sak slot. Oh, slot. Oh, iya ta. Wah, langsung kena kowe, Cang. Nggon banyu. Ora ta? Oke, aku nu. Oh, dia nenggon sutet ya lu. Eh, nenggon apa? Omah. Lah, Cang, ini nggih to? Kok nanti ya, Cang? Nak. Masih sih apa aku nyebrang kok kene padahal tah nyawa ya aku. Mangkune anak nenggon banyu langsung instan. Oh, iki nyebrang kemu iki. Ora loteng. Loteng iki anu kok kaya ngambang-ngambang. Oh. Aku mikir ngambang tak anu, tak kencur masalah. Masuk ono to anu kabeh rapat ta. Ora. Wis sak kuat. Iki dhewe utawa wong telu. Iku wong yo lak sak kuat wong papat ta. Pom. Ora duwe. Aku ora duwe. Sik. Wis mati dik kabeh. Oh yo wis. Kaget aku kowe. Iku kan pas to cah telu to. Heeh. Ning loteng nak aku. Heeh. Endi patange ning dia iki? Kare cedek pebil. Iya, iki cang wis mudhar. Iki nek dipot ning sik sore. Rangga Brata. Ana empe 40. Halo, krungu ora terjadi. Krungu? Halo. Alon banget suaramu. Yen headset kuwi yo nek muwi. Yen ayo. Ketok e lho bil. Ana ngendi medkit? Gak usah pas orang iso. Pak cerai lah ada sepas tu mas. Orang iso tapi aku. Aneh gua. Aneh gua apa? Ini pencil. Masih sih. Masuk aneh sih. Tabungnya cok. Orang iso. Sorry. Yang jeru sih ane uang. Oh. Mati. Oh rame. Cepri siti. Lagi kau ni sih kan dah ni tahu di bawah kau. Tewang itu macam Amin.
Kau gerung lak dulu nak nak dah sih lah, yuk langsung mau kata mau. Aku rumit kita kali, kau dulu. Kepi ya tu. Si anak sing gue selancar anak. Aku. Gue selancar, saya selancar. Iki nih selancar jan. Aku kan AR. Ah, bingung aku jan. Wis domplah yo sik, aku tak golek medkit sik. Kena airdrop iki. Hudi. Ana coveran, coveran. Oke ta. Aku seneng enggak ke air ngene iki aku. Anak uang le wudhu ya. Akhirnya sih kita kau orang berasa nanggung lah sih tu. Apa tu? Apa dia plus kur? Kira itu lah, limau. Enak gong, arap ini. Yeah. Surprise, surprise, surprise. Surprise yuk. Kurung kerap, entah. Limau. Jadi, nyepet virtual. Wah, es kun tak? Oh, mati tau wi. Ada orang mati? Yo, kanyanya dulu, kanyanya dulu. Coba usun dulu, kanyanya nih. Kacanya enak kaya. Wah, kau pet tenan mobil ini kini. Uang telu, uang telu. Asok kena kedua wali, bajirat. Ngepleng. Matu sisi ya. Saya pirat lagi, mas Wei. Enam ni. Enam. Siapa nak saya. Karena saya nak uang. Okey, geluang okey. Sampai. Mana lebih? Masih pak. Randi buat waduh, saya. Okay, siap. Rang. Okay.
kirimu. Nanti, apa ana kiriku? Nanti. Ngarepmu, Pak. Wes ketan, wes ketan. Oke, ambil dulu, Bang. Musuhmu sak buat. Saya. Ini dua, kencana no granat lah, ismat. Aku nanti granat aku. Medkit. Terus eliminasi aku. Nah, plus tak penting. Cecong selawatan sih malam minggu. Iya. Salina. Kemas pasir kali mis terus. Icang mau sih nonton sih. Mana kan download tuh? Masuk pas ping reload ping kisah ngasih reload. Belas. Kau ya sih. Yo. Ya sepasemi. Iki mau Rio malah ngetek sing anu. Auto keneng sing keno. Halo. Hey. Halo. Diamond free. Ning main. Mulai. LDS ki ludes. Ora ledis. Jipok nganu peta lan ini MDV ra yo ulalalala aci ki sekrupi yo kowe dengan tanah dhuwur-dhuwur vila-vila ngono lho aku tak medun ngono ora apa-apa berhasil nge-lag ngono aku nek berhasil. Emang ora yo. Ora aku dhewe ilang kok goblok. Ilang ora. Yo ora. Yo pitu to goblok. Nang Marvel bae.
kewajiban. Itu mungkin apa? Durian ya Duan? Oh iya wes ada durian. Eh, gue SK ah, pesan-pesan. Terus yang tereliminasi oke, men? LDS itu ledis. Orang eksplis. Apa ini, Cang? Biasa. Mencolot. Iya. Cukup luruh, fokus luruh, masuk telur, coba. Aku gak bawa anu, berdama. Masulnya di masulnya. Aku di papat aku di 6 orang-orang pas orang betok layu orang betok fes. Wes duwe, duwe sekop wes duwe. Iki tas wes loro. Sopan tuwa yo nek kene. Tak urung. Urunge to. Iki ndur kene. Ada spes dek. Iki X-Men 8, X-Men 8. Kan ngapa ge? Ini kan. Iya, Dun. Wis ngono. Abre tebas anggo. Ngurung ngerti apa sih aku kayak tadi Cina. Ana aku lagi nge-lag iki ketok nek musuh iki. Waduh, nang iki. Oh, nanti. King Sal. Hey bos. Armain tak kau Sal? Melu aku bang. Iyo. Iyo bariki yo bariki yo. Iya iya si. Isa live lagi. Eh ise. Oke siap tak login si bos. Siap. Iya. Pak. Iki fase 2 nek kene ya, fase 2. Selobas. Ter aku sing noob e, Kang. Iso noob e? Padha nek noob, aku yo noob iki. Aduh. Duh, Yung. Duh, Yung. Carane pitu bang nek mainin iki? Aku kowe langsung diklik apa kuwi? Diklik nggon link iki to, link nggon deskripsi otomatis engko mlebu engko pisan. Piye, pripun? Kowe engko diklik nggon link deskripsi iki to otomatis engko langsung mlebu engko. Blep punya gue nggak anggo, enggak tapi nak wis rampung, gue tak kabari. Nggon Discord sih air apa? Aku pun sampun nang Discord deh. Yo, on. Langgo tak kabari nak rampung. Oke siap. Ives 2 wes yang SD itu urung. Wes mari. Oh, mari. Untung rene ganeng iki. Arep aku randuwe. Enak ganeng wis mari iki ngekek. Ini jembatan kan upgrade fast yang orang digunakan lho. Nah, wis level 2. Sing level 3 kuwi ben putih.
Wah, kuwi tepat tenan, Cang, kuwi, Cang. Oke, yo. Apa sih? Mancing dulu. Ora, aku nggo peredam. Aku yang peredam. Butuh pipa tau. Ini yang gue siapa sih? Sapa ngono. Kono Cang, gurunya. Walah, bacot nesan Cang. Iya, bener ya, Bos. Sepencet. Ini udah nyebrang ya? Ya, udah moga tuh, tuh jembatan gini. Dari kerungu, orang tuh suara gue. Kerungu. Ini ngalon. Bisik-bisik. Ini kaya sanbi kok. Kerasnya lagi. Masa. Uwi. Masa. Bos mana tadi? Apa? Orang. Namu. Oh iya. Wong telu, wong telu. Aku wong ngecek, aku ngecek. Maksudnya ini loh. Karat. Wes wes nek. Dicek, jadi di. Kenok neh. Mati neh. Oh, kandane nggo mobil. Mobil. Kandane paling. Ngisor kuwi. Ah, aman. Saya tekan. Iya lah. Kita pau to loading nah nek ngene iki. Gede terus ora mobil kok. Aku rumah mobil ya, ancerem. Si Pak Pak Arfi terlalu. Tower itu, itu bangun cok, bangun cepat cok. Ki peredam. Yang rumah nak Arfi terus apa? Aku, di. Ki kau kene. Oh. Aku yang rumah. Oh iya, wes bacot, wes goncang, gon, tunggu gon, ya, gon, wes. Ayo, kacai, muka tower cok, kacai cok. Nanti gajah apa? Si. Apa nih uang? Aku rumah gila kuwi. Oke, cok. Rana. Nanti. Ini sih saya pergi sih gua mau lo ceritain saya pergi. Oh. Ya Mustaqim siap. Ini enak naik ke sudut ngendi kena ya waduh ini anggar jipo jipo posisi ngendi omang ngisor makin naik ground aja orang dura ya yang dur enak misi ini kan aku mata ini tolong puluh hopi rawon ini. Aku yang ngapain cok? Kondi enek tak? Nah. Ayo yang tengah-tengah nak dira apa enak ini bro? Ayo kini yuk ngisor kini loh lah. Apa ngono ini? Apa pas jiblan ini? Pas jiblan ini? Dur. Tapi numpak jiblan ini sih. Oh mugah ya, ayo. Lapu ya. Wah, nek sore mobil iki. Oh iya, kiri nak Dik. Oke, mobil mau. Nek munggah sore. Nek sore kene nek mobil.
Kae ga lo? Halo sih ora iki. Krungu ora sih. Krungu krungu krungu. Sik tak dadi tunggal sih aku. Aku ngomongke gajah munggah tori ngomongke aku ngono. Ayo malah aku dadi wong telu. Nah, cuma kok mau munggah tori, Cuk. Jangan kau, kau mengatakan. Ya, asli kau jangan ni kokolah jauh, blok, blok. Jadi macam ni, enak, enak uang ya? Blok. Bingung, atau bingung ya? Bukan ini perang, bukan. Bukan kalau ntar tapi anak peluru. Kena musuh ya? Kasih perang ini. Berapa? Tapi musuh kota ini. Oh ya uang, seru. Semangat bang, semangat bro. Wong ngudut lagi. Iya, iya, iya. Buya. Buya. Nek nek ora mbuyi. Sawu lupa. Buya lali, piye kabare Mas? Apik, bro, kabare, bro. Mantap tampange wae, Mas. Mong tampange sing ora apik iki, bro. Waduh. Jaluk nyalon kuwi. Jaluk nyalon. Iya tenar ya, Boyo Lali ya, goro-goro ku ya. Wah, goro-goro. Tak rai tampang Boyo Lali. Boyo Lali ki nggo ndi to, Kang? Eh? Solo, solo, solo. Solo, bro. Daerah undi? Solo, solo. Kulon Solo. Merapi, Merapi. Oh, Solo. Iki kan ngono nek Solo tidur. Merapi, heeh, Merapi, pasti Merapi. Solo belum tidur. Belum. Sampean pundi, bro? Kisar uang. Arah NE, arah NE. Oh iki. Aduh. Oh mati kae. Waduh, ora di bom aku. Ndi ngono? Iya. Olah kae mati kae lho. Veterane piye panggone main? Kowe kare ngeklik anu, Bro. Ngeklik apa iki jenenge? Link mabar lho, setu otomatis mlebu kok. Ganti, ganti. Go deskripsi, deskripsi. Iya, nggon deskripsi ku lek enak to, enak link mabar karo link Discord to kuwi. Nggon deskripsi kuwi. Eh, tak cek e. Heeh. Oh. Yunas menan. Nggon live ku lho, tapi lho. Masalah rato iki aku, Mas. Oke. Okay. Kowe ngendi kowe iki? Iki. Aku urung kill plus. Urung, Bro. Oh, iya, link mabar. Oke, oke, mantap link mabar. Nah, kuwi. Mantap. Pangkatmu apa bang saya bang? Iya aku jadi silver. Ada musi. Nah, our member ora bang. Open bro kurang 8 orang. 9 apa 8 orang. Cuman apa? Cuman iki bro. Unaku ora dhisike skill tapi dhisik kae uang to kae? Duding penting CN maksudnya ngono aku. Nek skill-e nomor 12 ra apa-apa. Aku kepencet. Oh nggih nggih nggih. Niko niko, pengisor niko. Arah 105 niko, gen wit. Lah kaya nek ngarepe gelo arah 120. Iki lho, tedakku. Lah kaya nek ngarepe gelo arah 120. Oh iki. Genwet gimana? Pelontar ya deh ya. Ini rata tekan pelontarnya. Ngeflank kiri siji ya nek. Pinggirmu siji cong. Ngeflank kiri siji ya nek. Rata. Wih rata. Enak ini siji ya. Aku mau ngekil bro. Aku nonton. Mas enak ini mandi ya. Oh iya apa coba gila. Ya. Panci. Ya, oke. Panci lur. Ya. Panci lur. Endi mau? Iki deng gila. Hey, hey. Nah, mau ngajak aku ya. Panci lur. Yes. Masyaallah, di panci lur. Bang kone. Wes, bro. Wes rabong, bro.
Iki ben Dika ben metu. Dika, kowe off ya, Dik. Ya, ya, ya. Carane piye carane? Diklik kuwi nggon link. Suwun ya, Dika. Ya, engko ACC pertemanan kuwi ya, Bang. Siap, Bro. Siap, Bro. Tim dalam tim. Lah iki King Sal to? Oke, wes masuk. Siap. King Sal. Gun aku. Tambahke pertemanan aku, Bang. Yo, nyawa tak et. Wih, tamponan. Ya. Wah, iki enek sing mlebu, sik. Siap, siap. Okay. Cong, kowe opsi cong, ganti sik cong. Oke. Okay. Endi mau mau? Ganti kowe jenenge ra enak-enak ge mau. Misal. Oh, ya wis. Wis. Oke, okay, yuk. Wah, aku pangkatnya kali dewe. Astagfirullah. Ngendi omahmu? Ngendi omahmu? Yo, siap. Bariki main ocong. Jogjane ngendi? Sleman. Tak madang wis. Sleman. Yo. Indra Moba, serate apa? Serat apa, Bro? Halo, Bek. Ya ngomong karo sapa ya? Si jeneng ku ya, sapa kuwi? Cek NSC, Bibi. Kadar. NSC pernah di situ tuh. Ora iki. Kali kadar. Udah naik gini. Tak madang kok tambah lagi yang nanti ya. Numpah Bang, aku Bang. Iya, Bro. Numpah Hasan. Podho kandhane aku kok. Hoki menang ki hoki. Ya sinau ya. Oke, anu di pelantikan iki. Sinau koyo opo ae sinau. Ya Bang. Manut Bro, separing sama NPWB Bang, ayo kap. Capek, siap. Capek. Start bareng ae iki nggo, karo NPWB. Capek tawen yo, capek tawen. Sopo sing pot sino? Kula. Oh iya. Oh iya, boci ra apa-apa podo ae. Nah, demen medhe nang aku e Bang tak sibuk kopi. Tap lah ini. Mikmu ana lho yo. Karo suara. Wih, rame banget posisi. Rame wong. Rame. Jabang bayi, arung senjata. Wih, ini siapa wih? Wah, semua kondomahan. Itu kondomahan senjata ya. Duh, aku main dewe ya. Rame rambut. Pokoknya jangkrik itu. Ini siapa gue? Jangkrik gue. Orang. Iya, mental ini siapa ya? Diwangi. Mas Heru ki nomor berapa? Kayak wong Melayu.
Wong global. Wong siji. Oh, mlayu-mlayu, dhek mlayu. Nang arah factory. Kejar. Mantap Bang permainanmu, Bang. Tak subscribe. Yo, Bro. Ora di-subscribe yo ora apa-apa, Bro. Aku ki, Bro. Fans setiamu, Bang, iki, Bang. Wah. Karep, ya. Tapi purwar 16 sih. Aku 100. Bang, nek live kapan wae to, Bang? Dinone. Nek napa, Bro? Nek live. Aku ora mesti, Bro, nek pas ngepasi gelem bae live. Wong mlayu ya ora nek jerusan. Ning jero meneh jero loro. Wong loro. Oke, oke, oke. Arahmu yo, bener-bener. Aku lanjut dulu yo. Aku ning gak face ya, aku kan. Se. Jadi gue kari, jadi ini dah. Kena sisi yo. Betul. Sing mlayu sih mlayu rene. Masih mlayu rene mendi yo. Oh mlayu gue mobil deh, bajindul. Iki nek anu ku. Nek sepasi iki. Nek sepasi kuwi. Ora ketok bajilak. Mantap. Ya nek sepasi iki, sepas karo medkit sak lurune. Oh, bajigur. Iki medkit setunggal iki. Nanti kui. Arek kowe yo. Waduh. Kene kene NSC. Tunggu aku, Bang. Yo. OTW. Pangan dilene, Mbak. Bajikur. Wong loro ya. Sorry, Bang, sorry. Waduh. Sorry bang. Kenapa? Kenapa? Kenapa kita gue? Karatnya lo. Teman. Wah. Tolong lu. Hati-hati bang. Di time. Sini cerup di. Kejar ya, aku. Turun tak? Aku nyentek kok. Gue aku rusak. Oke, apa iki? Nah. Wong kenapa ono apa? Cari Bang ya di beban aku iki. Beban apa, Bro? Mbok santai. Apa wae? Sinten nang aku? Iya. Tapi miring. Jangkrik, bos. Ora, senjata aku ki loro iki. Nganti kleru aku. Cek bro, tak boleh medkit cek bro. Sabar bro. Wah, medkit aja tidak cipoy. Rasa mau enggak? Yo.
Oke, mending gitu ya. Besok ngelab bar-bar maghrib. Labirin deh. Eh, bro. Ora mesti nak aku. Bu ya. Aku biasanya enggak tahu ngekill aku biasanya. Permainannya pun saya paling jenan. Saya piye? Sairah. Iki rank, bro. Ora apa ketok ngene. Ngene ketok ora? Ndak anu ngatek iki. Geger ngatek maksud e. Itu bang. Iya bang. Unik iki. Iya tur ya tur. Ora seru ya bang. Iya bro. Sini. Baik. Ah, wah, aku tak misi, wah, aduh men bajindul. Sing bae trep. Ngisor. Lemen kok orang go PC ya, Bang, jenengan? Orang gak ora, bro, gak HP aku. Gak HP tau. Heeh. Wifi yo, apa? Iya, wifi ngomah. Wah, mantap. Ngempek tonggo ding, ngempek tonggo. Ngempek. Bojone opo, Bang? Iya, bojone diempek sisan. Pun di bojo dereng, Bang. Udah. Wah, mantap. Heeh. Mm-hmm. Anae pinten, Bang? Anae papat. Saya kurang orang panggung nih. Yo paling orang telunggas lah. Kamu apa ada youtuber ini sok di teh mengalir terus sok. Oh aku rasa anu yo orang gulir di tiktok ini yo
Wong do ora subscribe aku ora apa-apa, ora subscribe, ora ana ora apa-apa aku. Aku subscribe Bang awakna wis. Delok permainane jenengan iki marah mbah luwih seru daripada sing top-top player liyane. Penting gayeng ya tenan. Iya, nah aku penting gayeng enak aku main. Ku kenang kenangan indah. Tani dik. Winter level berapa nih bang? Level 4. Mantap. Harus dua ya berarti. Kurang sidik tapi level 4 kurang sidik. Wah. Kurang sidik. Mm-hmm. Spiro. Paling sekitar 20.000 ya. Oh. Kurang berapa? Kurang 20.000, kurang 20.000. Sudah berapa, Pak? 20.000. Heeh. Nah, airdrop, Bro, mburine awake dhewe, Bro. Wis ben omah mau tek cocote diregoli airdrop. Sangat, Sangat iki. Kan ana uang kae kirine ngono omah ijo iki. Kau ngarep ya no biaya ndel ya Dewi nek iki genah Dewi. Wah saka sing omah kayu enek. Apa iya? Ora metu. Jenenge jenenge. Omah kayu iki mah enek lebure. Lha iki ono gro iki ono. Ya iya. Iku pikire kene ya ono. Cobrote. Jangan tembak saya. Tawar kono ki, Bang. Ora, waduh. Lontar yo. Ning ndur sik ra. Disilet e, Bang, sak e, Bang, iki, Bang. Disilet. Disilet. Wis, tidak menek mong. Step. Mburi. Wis. Disilet ketenya. Mantap, Bang Heru. Tapi ya, glo-glo lo disapa kong isor, modar. Modar. Mas modar, Iwan. Wah, sampah-sampah nih. Minus 6. Mbah, atur apa ya? Bang Heru. Wih. Bisa nonton apa ini? Ora? Oh ya wes. Gratisan kok ya. Sektor, sabar tur. Ya Bang, tak. Wis ya Bang, makasih Bang, wis. Siap. Sama bareng. Siap, Bro. Wis ya mana ya Bang? Yo, iki aku offset aku ya, nak, offset. Oke. Yo. Sukses selalu. Ya Bro, makasih.